Hah? Telo tapak di jangan asem. Apa ya enak? Halo Cam, balik meneh ning konten masak Mbak Titin ya. Ayo, sapa sing kangen karo jangan asem Mbak Titin? Iya ya Cah, dino iki aku ape masak jangan asem telo pohong. Mesti ana sing penasaran. Engko rak ya ana sing takok, "Mbak, apa ya enak telo pohong di jangan asem? Wong biasane enake digawe kolak iki kok dijangan." Kowe nek penasaran kene ayo melok aku. Proses masake. Iki engko jangan telo pohongku tak kei batur krai karo godhong elung Cah. Nek kue penasaran lanjut deloke ya Cah. Iki mau telo sing tak oceki terus lanjut tak keteki karo kraine ya tak irisi cilik-cilik pisan. Nek wis bar diirisi kabeh iki genti muthiki dong lunge. Ben ra kloloten nek muthiki dong lunge aja dawa-dawa ya gagange. Jane iki video ya tak jipuk pas wayah Bodo Idul Adha ingi Cah. Lagi sempet ngedit. Bener aku ki yo aneh karo awakku dhewe. Mosok bodo-bodo kok yo jangan asem. Ana swara takbir Allahu Akbar. Biasane ngene iku aku lho jangan iwak pitik Cah, bumbu opor. Lah kok iki aku malah jangan asem iki piye ceritane? Wis ora apa-apa yo Cah, sing penting kena gelawuh mangan. Jangananku wis tak ombahi kabeh iki genting gawe bumbu Cah. Ana brambang, bawang, kei lombok, terus tambahi terase. Ben gampang diulek, aja lali tambahi uyah sithik ya Cah. Bumbune wis tak ulek lembut, iki terus tak tambahi asem, tak ulek pisan ya. Bariku ngingeti omprengku godhokan banyu wis umop, langsung ae telone tak jegurno dhisik, tutupi sedelok ben sampai medhok. Masak ning pawon enake ngene iki Cah, gendine sampai mbarap-mbarap ya ora dadeh. Tak delok teloku wis rada medhok, iki kraine melok tak jegurno pisan, tak terus lanjut tak godhog maneh, enteni sampai medhok ya Cah, gendang medhok tutupi sik. Lah ya ujug-ujug wis medhok ae. Telo karo krai sing tak godhog iki aja lali cemplungi godhong jeruk ambek laos. Lanjut bumbu ulekane dijegurno sisan. Koreti Cah bumbune ning cuek nggo hemat. Terus sing pol ngguri jegurno godhong lunge. Udek-udek enteni sampai medhok. Terus bumboni uyah kei gula, tambahi micin karo roiko. Udek-udek iki aku duwe tempe semangit dadi tak jegurno pisan. Nah, jangan karo lawan wis mateng kabeh wis siap. Langsung ae ayo gek ndang mek sego. Jangane disorno tumpangi sambel. Ayo mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ingeti yo Cah, telo dipangan karo sego jangan asemene enak seger lho Cah. Ya lho, gawe dhewe.